kalih ingkang boten karuan pandharane. Sasampunipun panjenengan ngumumake mbok bilih kula ingkang jumeneng Nalendra wonten ing Gading Kencana. Kanjeng Rama menawi panjenengan boten lila menawi kula ingkang dados pangeran anom wonten ing Gading Kencana boten napa-napa. Monggo kula aturi wungu Kanjeng Rama kita karipanten anom. Monggo-monggo. Kula boten menapa-menapa mbok menawi ing Gading Kencana dipun betahaken kalih kadang sepuh kula pun Heru Sarimanasu. Rama swaputi ora mergo gelo. Lah perkawis ora mergo getun. Mergo kaget. Tegesipun kaget perkawis menapa? Lah ya Sariman kok pendukungnya akeh ra karuan. Nggih, piyambake nyebar dhuwit. Kaya mbok dibayar pira iki mah. Niku grupe bojone Sariman teng mriku. Wah iya dak iku. Kula mboten dipilih gara-gara kula mboten mampir teng dulur wedok. Ora mampir lah aku ya ora mampir. Kudune malah seneng segone ora kalong akeh. Lah iya dak iku. Lho ya, Apa? niki sinten sing beton? Lah ora sliramu to iku mau. Lho, boten. Lah ngepasi Rama iki ya luwe kok. Oh, jenengan luwe. Nggih mboten napa-napa. Kanjeng Rama, kersane kula ngatonaken dharma bekti kula dumateng panjenengan. Nalika alit kula jenengan dulang, jenengan sayang niki kula badhe dulang jenengan napa kemawon badhe kula lampahi. Monggo nek panjenengan ngersake dalan. Ning ngeten Kanjeng Rama. Ing Gading Kencana menika lagi geger. Niki perkawis calonan ingkang dereng gumathok dados lho. Kanjeng Rama. Apa? Lah niki segane dereng didhahar Kesuwen. iki ketok kleson tenan iki ketok. Niki lho. Dicipi segane. Lemes nang mboten. Suwe ora dahar kaya ngenekan iki. Niku nek teng Gading Kencana karan heci. Bu, Apa? nang Jawa Timur iki ora kelambenan. Napa kok mboten kabenan? Lah ote-ote. Ote-ote. Nek teng mriki karan napa jenenge? Bakwan. Piya-piya. Oh, pia-pia. Ya ana sing ngarani bakwan sayur. Niki saking India. Pia-pia. Nek ora tindak ya eman-eman. Naneman wong mumpung gratis. Bulanane yo. Disurung kali sekol mungkin enak. Segane rada empuk, Wis tak rasakne sik. rada lele niki. Sik. Gak kerasa. Lah kok aneh. Oh, kurang berarti. Lho. Aduh, mati aku. Apa ya? Sanes aku sedo. Lho, kok bisa sedo ki? Ya beneran. Gusti Pate mentality. Ada apa ini? Ada apa? Welo, telur racun. Sampeyan tegel-tegele mentas kemawon panjenengan dadi ratu wonten Gading Kencana tegel-tegele ngracun dhumateng ingkang Rama niku sampeyan niku pripun? Iku omong apa? Omong agihe ra umum. Kula niki mboten napa meracun. Kowe kok seseh lah. Selak pripun? Sing nggawa daharan ki sapa? Kula. Dadi sapa sing nggawa daharan kuwi sing ngracun. Ngeten ceritane. Moh. Engko dakwa kawan aku. Kula niku mboten ngertos.
Ujuk-ujuk iku basane apa lek? Ujuk-ujuk iki piye to? Mak bedunduk iki kok nonton. Dumadak. Dumadak. Nah, Dumadakan iki wau wonten sego kalih heici. Halah. Ora percaya. Bukti mbok cekal. bukti wis. Yo, Sinun Prabu kok dulang satemah sedo. Kuwi gelem ra gelem kudu mbok akoni perkarane sing dulang kuwi kowe ndor. Saniki ngeten. Piye? Dipun boteke. Suwasu. Iki aku wangi asu pedulurku kok. Monggo. Kowe kok terus sepaneng ingetno yangem. Kowe ora sasela. Lho. Kowe kok malah ngeblesno. Bukti dan fakta membuktikan yen kowe telah membunuh bapakku. Kowe lah aja macem-macem. Kowe nek nganti udelem terbang ning gone angkasa. Kok iso sampean nuduh aku iku piye? Kasunyatan iki jaran racune Rama mbok dulang. Ngantek iya bombaya. Kang Mas Heru Sarimanasu. Ada apa sih? Kula mriki empun wonten daharan menika Kang Mas. Mustahil. Mustajab. Mustaqim. Apa itu? Mus Mulyono. Mus Sri Ponco. Saestu. Ore. Iki ana racune. Aku ora percaya njal. Nggih. Jajal pangan. Angger mati berarti ana racune. Lho senengen ndang bar iku Kowe kok. lah kok dalam mati Aja lah. tak pagake Panting sodo. Ngene iki jagung. Lah jagung iki kaya sarimen tambal ban. cetha yen tak pakane kucing-kucinge sedo. Mati. Kucing iki kamu dibasakno mati. Mati kok sedo. Sing mati yen cetha iki ana racune daru pesik. Mboten Mas. Racun ya daru beki Kula mboten racun daru beksi Kang Mas. Aku saestu Sendar dalem Pak Dik. aja kagak ngomong. Aku sing gak omong blas kowe terus ya. Iya. Ya. Ora kowe ngaku apa ora? Apa kok ngono ngaku? Jare kon ngaku. Yang lemes ae. Kowe ora iso selak. Mboten Kang Mas, kula mboten racun kalih racun. Malah yo sangapunten. Soale padha gundule. Lah kok aku sebut tumpaki yo. Ana apa iki padha geger? Iki ana ing kandel paungone Sinun Prabu. Kok malah padha geger iki apa? Kanjeng Rama dumenipun seto wonten ing papan mriki. Ing papan pagulingan niku wonten rawuhipun Kanjeng Pangeran Susendya. Pangeran Sindha. Lajeng ingkang garwanipun paringi daharan kung dulang Kanjeng Pangeran Susendya satemah ingkang garwa seda. Dadi cetane daharan sing didelangi lawan garwaku. Piye? Mau ono racun. Wonten daru businipun. Sopo sing mayu racun marang garwaku? Sopo? Ibu tengah ngertos Kanjeng Ibu. Ning bukti. Oh, ngeten iki ceritane ngeten. Nyawang ibu. Nek ngomong nyawang ibu, aja merem. Kok kaya pelitik. Kula nek nyawang jenengan merangsang Ibu. Ibu kok pengen koni barang. Saiki kemajuan. Klompet boten kena Kanjeng Ibu. Apa pengalih sih?
piye sirah ning kono. Lah wong mati kok diundang Pak Pret. Kula kudu ngising Kanjeng. Iki kok piye Mbak Kota ning ngising ning ndi? Piye aku ya Allah. Lengkap. Ya Allah. Ora usah gojek ning ngarepku. Wonten kasenyatanipun yen Kanjeng Rama dipun dublak dipun dulan kalian sendor. Kenyataane Rama mateki bangga iya Kang. Sing dulang sendok. Nggih. Ini daharan kuwi mau semene sapa? Jendela kok sik jangkrik. Kula mboten ngertos. Dadi cetha ning kene sing kok dawa sendok. Sing dulan sendor nggih sing beto sendor. Saking ger Sariman, Ada apa sih? sendor kuwi putrane ibu lan ibu ngerti watake. Bisa ngidak kewan wae ora tega. Apa meneh yen kon kandhamu sendok nganti kracon marang ramamu. Sing mukir jiwalan ragane, aku ora bakal percaya Sariman. Ibu ampun kados yen Kanjeng ibu Cek, sikilmu kenapa? nggih kemengen. Nanti pun Kanjeng ibu kok. Lah piye? Enak lho Kanjeng Bu. Piye? Sendor kasunatan ngracuni Kanjeng Rama. Menika seksi lan Kula seksi. Yen nanti kowe konangan bindu sangkok lan ngapusi, tak gulumu. Nggih. Sariman, ada apa sih? saiki butakon yo nggih. Nggih. Jawaban kan iki jeneng ati mojo nganti kowe dorong marang aku. Sing racun ramamu. Sariman apa sendor? Sendor. Sariman apa sendor? Sendor. Sendor apa Sariman? Sariman. Kelentu pangucap kula kami kok. Wis teladuk lan ketruncuk bomu. Yen kaya ngono, cetha. Wong perkara palungguhan ratu yo ngorbanke ramamu nganti kandhane kok racun. Lho, ora rupamu tok. Kelakuan kok kaya kewan. Maksamu. Lho, wiwit cilik kowe ditinggal mati marang ibumu Sariman. Ibu lan Rama semopo karo marang kowe. Sing tresnani kowe. Nalikane kowe tengah wengi nangis, kowe ngelih kowe tak dulang. Nalikane kowe ngelak, kowe njaluk ngombe, kowe tawene ngombe, kowe njaluk mik susu yo tak miki. Lho, kowe kok iso-isone tega marang Ramamu? Kurang apa tresnane ibu lan Rama? Kurang adil apa? Gentenan kowe omong kok terus. Gentenan to Riri. Gentenan ayo ngomong. Ora sakaro mrongos labimu. Nanti aku merongos ya. Yen sekawit ibu kondo, Sariman cilik tak gedhekne bareng gedhe malah gegeden. Yen kowe kondo yen pol adil karo si Sendor, ning kasunyatane sampean ora adil. Ora adil. Padha-padha Anak. anak. Aku panggil ora adil. Endi nggonku ora adil karo kowe? Jare mbok susoni mbok ben nangis sampean ora adil. Kenyataane yen jenengan nyusoni Sendor, mbok kae susu sing gedhe, lah kula sing kempet. Perkara kuwi nggih. Nganti kula merongos mergo goleki susu sing kempet. Perkarane kowe lan Sendor beda. Nggih. Sendor kuwi senajan awake gedene mik kuwi alan-alan kok cicit. Beda karo kowe. Dasar lambemu merongos, nek nyedot susu mak sut susuku nganti kempet. Rumangsamu. Kene. Kowe mari perkara susu sing gedhe. Kepengen susu sing gedhe? Ya. No. Kurang. Hai. Rumangsamu. Sampun waret ta. Aja kurang apa kene. Aja ibu. Anak-anak duraka, anak sabar gelap kowe iki. Yo, So. Ibu, anak-anak ra iso duwe anak-anak kowe iki. Kowe anak apa? Besok mlebu neraka jahanam kowe. lah. Ning neraka yo lah. Arep dadi ratu nek gajeng kanca sing milih dapurmu sapa? Ora bakal dikawula. Ibu,
Tiri. Ibu, Apa? sampean ampun ngamuk duka yayah Sinipi. Sinipi apa? Ibu rentok duka. Ibu rentok ngamuk. Bojone ibu kok pateni. Bapakmu kok pateni. Sapa sing ora ngamuk? Wong tuwa iki sing ngamuk. Tak idoni ya malah. Ngamuk terus ae. Kamu ora entuk. Aku saiki dadi rondo. Sawangan mbok dadi rondo. Seneng kowe? Hah? Rondo lah, aku doyan ibu. Rondo besar kecil bisa masuk ya. Cacak. Yen sampean gak trimo babakan iki. Yo, aku yo ngerti. Nek aku ora trimo lan aku ora sarujuk kowe dadi ratu ning Gading Kencana arep apa? Lunga, sapa ngene iki cono? Aku mbok kon minggat. Aku sing dadi ratu kuwasa ning Gading Kencana. Ngono. Kowe tega ngomong minggat. Wetan iku kudu sing. Sesuai aku ning Gading Kencana mergo aku ndereke daru aku. Ramane sidangan. Turu. Kapan? Ana apa? Lah panjenengan mingkar-mingkar lek kenapa? Aku dibentuk dah. Ora ana mati mambentuk yo. Ora ruwet. Kowe sing marai ruwet. Kowe lagi kemon. Ngentutan yo kowe kuwi. Ana wong mati mambentuk kok miring. Ora kena prae mogol ora ana. Ngertenono ya Sariman. Anjen ibu. Kayak bapak yang nggonku rasa rujuk dadi ratu. Ya kita tahu. Sambung kan. Kayak bapak yang nggonku rasa rujuk anggonmu dadi ratu. Jur kowe nundung marang ibu kudu ninggalke Gading Kencana ora apa-apa. Ngeten kan ibu. Gading Kencana tak tunggoni mergono ramamu. Nek yen kudu ninggalke Gading Kencana ora apa-apa. Segara ngomong cukup ning Gading Kencana kuwi. Mula yen aku kudu minggat, aku minggat. Tembang aku ning kene duwe ratu kok daparmu kaya kowe kuwi. Minggat entuk tes ora nyebar iku. Ose. Ngertenono ya, sak minggatku ora bakal langgeng kowe dadi ratu mengko jam loro dilansar kowe dilorot palungguan. Wah cari sebar kena prae. Ora baru piye. Minggat. Sok meneh kowe lawemu salah merongas. Busukmu salah gede, kowe medhak-medhak karo modal. Kowe njaluk ngapura aku ora sudi ngapura karo. Kaduan omong pati yo ngapura. Minggat. Minggat. Yo. Aku yo minggat. Sendor iki selamat. Kita dipun golek. Oh iya, Bapak.
Kak. Otak
Mati Sultan. Mati. Cukup. Yang beperangan mau batas sing balong kandeling kulit wong Solumra. Seno kapan kene? Iki sing bakal ngurasin nyawam. Batutke, kok kowe mundur? Tak bacotke. Batutke nyawamu sing bakal.
Kamu korain lho. Aduh, lagi sih. Aduh. Sangat enak. Ora ono sing dhewe aku. Iki bahaya ditulungi sing aku dibalik loro dulu lho. Ini kita dulu. Aduh loro kabeh. Kok ngono. Medel lagi kaya armake. Aduh, wis aku minggat kok kene. Terus.
rezekiku. Ana sing baik hati barang iki lho. Tak ladenane. Sawer. Kobel sawer. Motor nuwun bayu. Aku sawer kete. Aduh, doake. Aku mangan-mangan iki enak alam bubur. Cukup. Halo, Le. Golo. Wayo. Stop ya toh Kang. Lho, kowe iku kok ora stop joget terus. Wis bengi ndang. Wis bengi. Iya. Kowe ae bersyukur alhamdulillah bengi iki ditimbali sing kagungan kersa. Acarane Kalimatul kita ngerti ora? Ora ngerti. Lho, wis numpak gajah sore sapa dandan melitit barike ngono. Sing sunat. Ya iya toh. Kowe ku piye kok alhamdulillah didongake. Sing sunat muga-muga enggal waras. Amin. Cita-citane tercapai. Yo, lumare sing kagungan kersa rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Sehat kabeh sak keluarga. Selamat sing nanggap, sing ditanggap ya sing nonton. Amin Allahumma. Wes uga bengi iki Telaga Tunggal duka kesondang. Kesondang. Lho, kok mburi kae bar main kok kene. Endi? Nang ngarep Slepan. Weh, iya wae lali aku. Weh jembar kae ya. Iya, iki rada maju nendang. Lah iya saka kuwi. Ayo diwara-warane Kang gagenan. Gagenan piye? Sesuk nimbali ado. Nanti ketanggi. Walah, senengamu muleh ngarit. Lho piye duwe ngoningan? Oh, ya apik nang ngono ndang, dicendelno. Iya. Lah ya wis, ayo aja suwe Wahyu Manggala iki lakone apik dawu. Ketoprele mogol asli kok Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Cepet temen Kang. Lah nang cepet piye bengi. Nek nanggap gampang carane ndang piye Kang? Telepon nomere piro? 081 Wase 228 Wahyu Manggala 128 cocok jos. Ya Kang ayo bareng-bareng joget. Joget piye? Lah ya wis ndang doboma diringi DJ ngono. Ngono. Ya. Lho ayo modar kowe. Asemane. Tengene Kang. Ora buta. Penting goyang DJ no. Oh ayo.
piak sira macane wae manggul. Sopo sampean kok wani geret karo aku? Umpama sampean boten geret kula, wis dadi apa kabeh kawulane Sariman? Kowe mesti wis tumekaning pati. Kok jalaran wong sing mau kabeh mau wong-wonge Sariman. Mula kanthi kuwi sliramu pancen tak slametke. Paman Broto. Durung titiwancine sliramu dadi Nalendra. Mula kanthi kuwi tak jaluk slametke keponakanmu ana ing kepatihan Gading Kencana. Kok saged? Mergo kuwi terah saka ing Gading Kencana. Rokin Sanjaya. Nggih, Paman. Kula badhe nyelametake sinten kemawon trah-trah saking Gading Kencana ingkang boten nyarujuki Pangeran Sariman ingkang dados Nalendra. Budhalo, Ngoten. mumpung wektune selonggar. Arep Sampeane panjongone pun kelakon, kudune sing semangat, ora kok nglentere. Lemes ah. Nun, Dadi ratu lemes. kersanipun wibawa kedah tambah gelar. Ngono. Nggih, Kak. Oke. Wiwit dina iki ingsun jejuluk Prabu Anom Heru Sariman. Cocok. Lho, nah, Lali. ning panjenengan sampun dados ratu. Ya. Rumuhun kang dipun asta ing Rama ngagem gitik sada. Ya. Leh ning ratune anyar, pelaturane anyar ngagu gitik. Pentung Dirubah kabeh. Bah, Yen dhisik Rama dadi ratu, wong salah dihukum lan diapura. Ning sing dadi ratu aku saiki sing salah pateni. cocok. Kawulane nak curus mangke pripun? Wis entek golek neh. Pranatane pripun? Wis pokoke menang-menangan dadi ratu ya. Nah, Owa-owange pranatan wonten ing Gading Kencana. Ya, peraturane ngene.
Sapa wae sapa sing duwe sapi 10, setone 8. Sing loro. Sing loro ben diopen iso nek marah tak jalone. Lah sing 8. Sing 8 nggo negara. Kuwi. Pembangunan kemajuan ing negara gitu. Ya. Wong sapi tok. Ya. Wedhus. Sing di wedhus 5 jaluk 4. Lagi napa? Pembangunan negara kita. Asli tunggal. Ben diopeni iso nek marah. Tak jalone. Apa rampok? Ora ana, sing penting aku dadi ratu karo aku. Sadurunge sampean dadi ratu tau tate janji yen kok bakal mulyake kawula cilik. Lete ya. Nanging kok malah mlekes kawula cilik. Man, Ada apa? sutik nyawang kowe. Pranatan pun dipun owahi ya. Ya tak rubah kabeh pokoke. Kula mireng niku wau kok sapi 10 ingkang gadahi disuwun 8. Ya, Sing kalih kangge sing gadah. ya no. Sing gadah wedhus gangsal disuwun sekawan. Ya. Kula niku pun abot-abote sampun dados biyantu jenengan. Pados nom-noman, pados kawula. Betheke ke nyoblos sampean. Ya, bener. Ning peralatan sampean owahi boten umum. Besok yen ana wigati maneh, aja ngrusoi aku neh. Tingkat. Sae panjenengan. Apik ah. Dadi ratu nggih pranatan dhewe sak senenge udele dhewe. Ya no. Ora apa-apa. Ning kula nyuwun lemah kedik mawon. Gua apa? Kangge damel luwangan upama ana lenane sampe jongkroke pedhem modiar sampe. Wah, semene. Niki tasih watu sandungan siji. Iku sapa? Kang Sumon. Jeneng. Tak kira do keturu iki mau. Keturu. Ya boleh jedo metu. Iki ame do ngopo? Ape ngopo? Lho wis kepenak dadi ratu terus lali sekabehan. Ora piye? Lah sampean saurunge dadi ratu janji apa karo aku karo Janjine sampean Kowe arep tak apik bojo. Lah gane saiki wis kelakon dadi ratu, aku nagih. Lah piye bojoku wis kakeane ana Ora roh, kakean ora roh. Aku ora kober kok. Lho sampean ki iso dadi ratu ki mergo aku karo adikku. nek ora ora iso dadi ratu. sampean kowe. iku ora iso linggih Kok iso? Iya piye? Bisa. Kaya nang nemani bojoku yo ngene iki ya. Dengger. Saestu. Lah saiki tek weli. Emang kereta. Piye Apa? piye? Aku wis dibujuk kakean ora kober. Yen ngono sampean ki pancen bener ratu-ratu ratoto ya sampean kuwi. Ngene. Apa? Kowe upama gak setipek bojo. Terus Engko dijeli bondo donya. apa nyawaku karo nyawane adikku mau dijoli bondo donya. Lho iki kabeh mau ki kanthi tataane nyawa racun ratu. Rumah samu racun ratu ki ora kosong piye? Kok iso penak men dijoli. Kowe iki aja kakek ngamuk. Apa? Darah wis dhuwur. Yo Iki ku jane Rumahku lho sesuai ijo. Gara-gara tukmu terus nek mau. dino entat mentot terus. lah aku arep ngono mbakku tok iki kaya tampet ta. Gila nih wong. Lah kok iki padha wae. Ratu wong Angine banter ratune masuk angin. Ngentut terus. Apa? Kowe lho dadi ratu ora bakal langgeng. Mergo kabeh arep tak buka iki ora ning kene kowe buktine. Surawedi. Ora wedine diteni kowe kok sedilong kas ora dadi ratu kowe bongkok kowe. Jam 2 saran. Ora terus. Iki aja minggat kabeh terus piye? alah. Wong ratu anyar tuku kawula. Kae KPU moro. KPU sing teko. Lho wer rene arep napa-apa? Kamu ape ngurus perkara iki lho. Lho, ora apa nek? Pemilu pemilihan rakyat. Ya. Sing dipilih kuwi sendor.
kudune manut pranatan sing dadi ratu kudune sendor. Lho kok sampeyan ki priye? Gandeng sendor minggat sing dadi ratu Kanjeng Pangeran Sarimah. Wah, tidak bisa. Kok tidak bisa aku ya lungguhne kene kok tidak bisa. Ora iso. Undang-undang sing wis lumaku, sing dipilih rakyat kuwi sing dadi ratu. Ora iso dadi aku. Nek sampean meksa, sampean tak jat hukum lho. Aku ya ora wedi. Kok aku ora 38. Apa? Penipuan. Lho kok iso lho? Lah iya, Aku nipu sapa? nipu rakyat. Ini pun Piye? mandap mawon. Ora. Ora gelem tenan. Ora. Ya ora apa-apa. Aku ketua KPU kudu adil. Kowe nang kene udah ada pangkatem. Ah. Dadi apa? Ya sak dhuwure KPU. RT. Alah. Cakrik kaya Sareman. Iki wonge tok mes seneng ngapusi. Kok sampean janji wedok ape dirabi ora sida. Dijanjeni PC ora dikeki. Eling-eling ya. Piye? Aku bakal golek bukti, golek saksi, go nglengsirke kowe. Ora wedi. Sesuk nek pacar cemlorot abang songketan sing ati-ati kowe. Nyandet. Ora, Nenung. ora. Lha apa? Srengenge jemudul. Wis suwe. Ora tok ati-ati. Apa neh? Ngenteni engko jam 2. Sampe ngopo? Hah? Lengser kowe. Iya nek ora wis bar. Lengser kowe. Aduh matane. Iki minggir ah. Enggak plene kowe. Sing pungkasan, Apa iki? kepatian iku kecondhokan tunggak Jatilung Kemanduh. Kedah pun singkiran. Mergo napa? Pangeran Rokim niku kadang penjelas sing ragil. Sing dipupu kalih pati. Aku Lah niku lek ngerti cilaka. Kalih batu saduan singkiran. Mate di mana? Enak-enak turu. Kok dadak katimbalan bae. Paman Patih. Nika ingsun timbali wonten kawigatosan renat. Ajeng kau kados menapa Kanjeng Sunan Prabu. Yen panjenengan tuwuh tandha pitakon sakjenengake panjenengan paman. Kula mboten badhe tuwuh tandha pitakon Sang Prabu. Engko tak doi paman. Aja guyon. Sampeyan sing cak guyon. Paman Patih paman. Nggih kados pundi? Ingsun badhe paring dawuh. Kalandika paman. Dawuhipun menapa monggo ingkang bedharaken daya. Yen sampeyan kena tak kandhani, Kula mboten gajah mboten sah dikandhani. sampeyan meneng bae. Oh, Kula kepengin weruh. Paman. weruh napa? Duh, napa niku? Panyantami. Kula nyuwun pusaka menika yang padosaken warangka wonten ing dalem kepatian kayu cendana kang pelet putih paman. Nuwun sewu Sunan Prabu. Paman. Nembe pisan menika kula mangertosi lan mireng bilih wonten kayu cendana putih. Umumipun kayu cendana niku ijo Sang Prabu. Paman, Pripun? sing ijo iku mergo dicat. Sing asli putih paman. Ngoten. Sampeyan sampun dangu dadi warangka ana ing kepati. Kan omong iki wonten ing Kraton Gading Kencana. Nggih, Kudune sampeyan kudu tandak sasmita ing gaib. kula mboten anake sasmita kan. Saniki sampun becak ting Rembang. Nggih, sampun terwata ingkang abdi patih nyuwun pamit nggih. Ya, iki piye to iki? Paman, Nggih pripun? paman, Pripun? tindakno. Oh, nggih, mangestaken dawuh.
ngestokaken menawi boten. Wah, iso. Mila dipun lapatke mawon. Monggo.